Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ikuti voli sore hari ini. Out. Jepret. Iya. Mak plekutik. Jepret. Ya. Jepret. Mbok kaya mau apik. Ya, iya. Iya, iya, iya. Ratakan. Yuk. Tempe Rizky. Iya, out. Pengennya kan ngapus sih. ora tekan oke kancane kok. Kalasan weru. Ya. Ayo, iya. Iya. Nek mlebu apik banget lho, Mbak. Ayo, Nek nabrak. Koe sempok. Nek lora. Ora sengaja kuwi. Ya.
bubble ya. Puas nih sama ngapusi yo. Yo, cepet. Aku jane. Kayak mau metu. Aku tetek e, Pak. Ndak kene bal nganggur yo. Dhuwur masalahe. Yo. Tak titip ke wae. Aun. Aun. Tabikan sebelah. Kurang apa coba?